dung dung tak tak. Kami tim Moratus. Dung tak tak dung dung. Dilu. Wah, kaget to kowe? Iya, mata nih, mambumu bikin kaget tenan hotel. Ngasih rongku refleks demo mogok kerja iki. Waduh, bahaya kuwi. Aja dintuki kon kerja meneh rongmu. Soale nak ngasih kowe ra ono populasi susu cilik no dunia iki wis entek bolo. Oh, raimu koyo ketombe unta gapleki we, tel. Suci susu cilik. A few moments later. Halo, permisi, anak Lek Marmi, bolehkah aku menungkak raimu? Maksudnya piye, Pakde? Dadi ngene le, rungokno alon-alon. Kowe iki mung pesen kentang 5.000 no kene le. Tapi kowe ning kene wis 5 dina, 5 wengi, 5 rondo wis kelewat. Kuwi kentang iki dimamah le, ora dimutro. Iya, Pakde, ngapurane ndek ora ndelok tutorial mangan kentang soalé. Nah, pinter. Gatel tenan kowe. Oh, bocah rak mentune saka silit sik ngono ki gateli tenan no. Hele, yumen timbang kowe toh raimu sing kaya silit. Tuwa ra toto no. Piye? Gemes tenan aku nak ngene iki hawane pengen ngeremet maneh nak ngene aku. Ya wis lah sing penting dina iki mulih gak sih? Agenda dina iki main PS terus mancing nila terus sore nih delok ronda-ronda sing lagi adus. Mantap iki. Sik Gusti, Bang Bayu apa kuwi mau lho? Gedene gedang goreng lewat Gusti ya Allah. Jediar. Bang Bayi, nak kesambel bedek bisa naik to Gusti. Nak ping 3 mbok minimal dikei bonus piring cantik to. Aduh, Lewat gak sido bali to kowe. Jarene pe mancing, dak sido to. Piye krep? Matamu opsen nang njaba ngono kuwi. Isih gak roh to nak kuwi udan. Kuwi udu moto wet, kuwi terong ungu. oh pantes wae omongane getir kaya terong gatel. Kuwi lucu, Del. Berarti potong gaji karo mbokmu nggo aku ya.